Nadyan mong wujuding baksi. Awet sehat nggih. Awet gagah. Amin. Awet momong putra wayah. Nadyan to nyawer kur 70 rupiah. Ayo wis alhamdulillah to, Mas. Agawe talining pranta. Alos manis sasolae. Weh, racet no. Eh, kualat lho Mas. Ngawer rae. Piye? Aku ayahe. Kowe ibuke. Dan masak niki anake. Anake. Ngawur. Mas Pajar. Anake pun wayah tetak. Lah, lah kene. Prayo puges buke guyu ae lho. Lah. Wes wengon. Kulalana ya cirte golek isi podang jenar se mbok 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 anake nurun pake jare sabar ya nak ya. Ayo menak. Nek wayah tetak yo jam-jam papa. Mas Pajar. Mbok dibu. Ampun ditekep le Kong. Lah njaluk nek iber. Ibo bungae ngatiku. Pun buka. Niki. Pak Pajar niku pun buka le klinike. Yo, ayo, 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 terke yo. Karo, ki wong tuwa ada. Wes, ya Allah, ya Allah. Nyanding. Mboten parang nakal, kalih Mbah Kakung niku. Bu nyambut kaya, ya. Tenang. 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 Di sini ada ayah sama ibu ya. Ya. Nyanding bisa. Iki berarti nurun pae. Padha landhek. Enak Pak Gatot lho, ngawur ae. Mboten usah nangis ngono. Nangis terus marahi basure. Nanding bisa dadi tamba. Dedek dipingin kadek, pingin adek. Mboten. Lho. Gawe kadek nggih. Oke. Ayo, sarambahan nanggap sarambahan di rumah seger. Esok awan neng omah wis ora krasa. Oke, gondominan Mas. Yang ngantil yo.
omeng seret ireng seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyending selirane ora gampang Si podang pandutun hati keberanian ora mandor nyamatun hatiku san sayang tak serenani Si podangan tutut hati keberanian ora mandor.